Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak-Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, mari kita awali pengajian kitab Mukhtarul Ahadits An-Nabawiyyah dengan bacaan suratul Fatihah. Ila hadratin Nabiyyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, thumma ila hadrati azwajihi wa jami'i dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ashabihi wa tabi'in wal anbiya wal mursalin wal awliya wal syuhada was salihin wal ulama wal musannifin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa khususan ila sultanil awliya asy-syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu wa ila jami'i awliya illah khususan wali songo Syekh Ahmad Muntahakin, Syekh Rombo Kusuma, Syekh Hashim Ashari, Syekh Bishri Sansuri, Syekh Wahab Hasrullah, Syekh Romani Tanim, Syekh Zubir Dahlan, wa usuli ilma wa ra'ayin, wa ila jami'i ansatirina, wa masyayukhina, wa masyayukhil masyayukhina, wa nakhusu khususan ila muallimina, لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله alaihi wasallam, khairu man qallama al-insanu ba'dahu talakun. Khairu man utawi luwe api-apie perkara qallama kang ninggalake sapa al-insanu menungso ba'dahu ing dalem sakuse sedane menungso iku talakun telu. Waladun rupani anak sholihun kang sholih, ya da'um kang dunga ake sopo walad kang sholih lahu marahdoh. Wa sodakotun lan sodakoh tajri kang mengalir, ya dulu kang tumekohu ing wong opo ajruha ganjaran sodakoh. Wa ilmun nal ilmu yuntafahu kang di alat manfaat opo bihi ilmu mimbak bihi ing dalem sakuse sedane man. Rawahu Abu Qatadah. Dawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu ma qallafal insanu ba'dahu salatu. Api-api perkara sing ditinggalno menungso sakwise sedo iku telung perkara. Tiyang sedo niku kan ninggalno napa-napa. Nggih, ya ana sing ninggalno masalah tanah, kekayaan sing melimpah-limpah, ninggalno anak,
bojo, ninggalno jabatan, ninggalno kedudukan, wabih itu ninggalno. Dari sekian banyak tinggalan niku, sing paling apik niku nggih pun telung niki. Makane telung perkara niki nggih kudu disiapno, mergo niki telung perkara niku sakapi-apike perkara sing ditinggalno manungsa. Amangka kabeh manungsa niki percaya yo ninggalno dunya, ora percaya yo ninggalno dunya niki, kabeh bakal ninggalno dunya niki. Lah nek wis ninggalno dunya niku sing paling apik sing ditinggalno nggih telung perkara niki. Kenging napa diarani paling apik niki Bapak Ibu? Mergo telung perkara niki manfaatnya akan terus dirasakan ketika manusia sudah meninggalkan dunia. Dan lalu manfaatnya orang dirasakan kan gimana? Makanya mumpung isih diparingi banyak kesempatan, yo kesempatan hidup, kesempatan sehat, kesempatan kuat, kesempatan selamat, lan kesempatan-kesempatan lindune. Nah, niku kudune digunakno untuk mempersiapkan tiga perkara niki. Mergo telung perkara niki akan terus dirasakan hasilnya, terus akan dinikmati ketika manusia sudah meninggalkan dunia ini. Napa sing pertama waladun sholihun yad'ullahu. Ninggalno anak sholih sing ndongakno wong tuane. Jadi ini akan terus dirasakan. Wong tuwa sing pun tenggene alam kubur niku akan ikut merasakan napa sing dilakoni kalih anak-anak. Malah wonten dalil ngeten Bapak Ibu, amalul waladi amalul walidi. Amale anak itu ya amale wong tuwa. Dadi kare anak niku lakoni apa? Wong tuwa melok ngrasakno. Kok anak lakoni ape? Ya wong tuwa ngrasakno ape. Kok anak lakoni elek? Wong tuwa ya melok ngrasakno elek. Mergo amale anak ya amale wong tuwa. Makanya api-apinya tinggalan ini ninggalno anak sing sholih, sholihkan sing dongakno wong tuwa. Mergo wong tuwa bakal ngrasakno apa sing dilakoni anak nalikane tenggene donya. Makanya sampai wonten cerita ngeten Bapak. Biyen niku wonten raja zalime sakarep-arep. Zalime entek ngamek ora golek. Pokoke golek nek ngene kaya apa-apa. Bareng raja niki mati. Panjenengan uripe dolit, uripe nganti kaya uripe semena-mena, sewenang-wenang. Ya akhire kenalan kubur disiksa sesuai karo amal perbuatane. Wong uripe sewenang-wenang. Tapi untunge kene iki. Raja niku duwe anak cilik, ninggal anak cilik. Anggere sore niku dibudalno teng TPK. Karo ustad-ustad ini mau diurungi mojo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, bendina niku diurungi bismillah tok durung dipindah-pindah. Muajene biyen niku lek ngurungi ngaji iki rada nyengit to Bapak. Lek durung iso tenan ora dipindah. Nggih, agak bismillah sampai seminggu urung pindah-pindah. Saiki sedina ora pindah, prei meneh pindah gone. Ora ngaji nek kono. Biyen nyomong nyengit kok nggih. Wajane nek mboten adil maca bismillah ora tepat. Bismillah ora pas, ya urung dipindah.
Jadi ini ono nek seminggu ini anak rojo. Ini aku ngaji sih diwaca kok bismillah. Dan gak mesti Allah ini nibari malaikat Jibril. Bril Jibril dalam mesti. Jadi malaikat sing nyiksa rojo sing dolim ini kongkonen leret Bril Jibril. Kongkonen leret. Duh, ini nopo Gusti. Ini kula ajane dolim kok Gusti. Nggih pun sak pasih pun sak mestine wong mergo piyambake dolim ya sing iso nuput cocok Gusti. Ngeyel kagak malaikat Jibril. Ibril Jibril. Kandhane nopo kok leret. Nek nyiksa yo kok leret. Lah kene nopo Gusti? Aku yo isin nopo. Lah wong arane iku ambek sore ngaji teng TPE iki ngono. Iku maca bismillah, lah jenengku bolak-balik disebut Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Dan sing Maha Pengasih, Maha Penyayang. Lah nek aku disebut-sebut pengasih, penyayang, lah tapi nek nyiksa kan yo ora cocok kok ben. Kok kono leren wis. Sisit aku dicelok Ar-Rahman, Ar-Rahim kok nyiksa tok yo ora pantes. Kok kono leren. Duh, leren banget. Rojo sing dolim nggih disiksa malaikat akhire kon leren karo Gusti Allah gara-gara duwe anak anake ngaji maca bismillahirrahmanirrahim niku lagi bismillahirrahmanirrahim tok durung maca Fatihah jangkep durung kok sampe maca juz 30 ngoten apa meneh 30 juz beda nih kita telung puluh jus karena jus telung puluh rapodo ada pengapal Quran jus telung puluh kalau saya ngapal Quran telung puluh jus ini lagi bismillah tok baru kaya dua anak bisa mocok bismillah tok rojo sing dolim sing sewenang-wenang ini mulai red sing cok makanan ini disebut kajian dan yang ini api-api tinggalan itu juga tinggalan anak sing solim solim yura popo juga tinggalan omah sing magrum magrum mobil sing kinclong kinclong yura popo emas mobil mobil yura popo tapi ojo sampai gak duwe tinggalan anak sing solik-solikan, oh ini gak duit tinggalan anak solik-solikan gini gitu sing rugi apa itu duit jadi dari sekian banyak tinggalan ini sing paling apik gitu ini siji duit tinggalan waladun solikun yadamu lah sing nomor kali wasodakotum tajri tadluhuhu anjuhat sedekah sing ganjarane terus mengalir. Nah, sedekah sing ganjarane terus mengalir niku kali ulama-ulama wonten sing nafsiri sedekah dalam bentuk wakaf. Ada. Mergo dalam wakaf nggih niku dipersyaratkan napa sing disedekahno utawa napa sing diwakafno niku kudu wujud ini ku bangkok wujud ini ku langgeng tidak boleh sekali pakai maksudnya sekali pakai habis kan pun buatan itu bentuk makanya jenenge wakaf niku ya, barang sing diwakaf non itu wujud ini kudu langgeng tidak boleh habis pakai jadi podo-podo sedekah niku jenenge dhewe-dhewe lho Pak. Wonten sing hibah, wonten sing wakaf. Ngoten. Dadi nek wakaf niku berarti barange kudu tetep gak boleh sekali habis. Ngoten. Padha-padha awet. Dadi padha-padha awet niku iso macam-macam iso hadiah kan. Hadiah niku ki awet. Dan hadiah niku mergo menang kuis nomere metu terus hadiah umroh hadiah mobil itu jenenge hadiah
Lah nek wakaf niku kan bener-bener nggih, wakaf niku maknane berhenti, bener-bener dihentikan untuk kepentingan dunia, hanya semata-mata untuk kepentingan ukhra. Nah, sing benda sing tetap tidak habis itu nggih, misale tanah. Omah diwakafno, tanah diwakafno. Iku diarani tajri tabruhu ajuba. Ganjarane terus mengalir. Mergono selalu dipakai. Oke. Selama itu selalu dipakai, maka selama itu pula orang yang mewakafkan, orang yang sedekah niku akan selalu mendapatkan pahala. Jadi ini wonten sing nafsiri sedekahin jariyah niki wakaf. Tapi nggih wonten sing rada blonggo nggih sedekah napa mawon niku pada hakikate nggih tetep mengalir. Nuwun sewu, misale makanan nggih. Makanan walaupun sekali pakai terus habis. Tapi kan barokahe makanan dene sedekah makanan terus wonge iso melok ngaji. Wonten gara-gara makanan terus kuat ngajine semangat. Wonten. Lah mergo ngajine semangat terus oleh ilmu. Terus ilmune dilakoni. Lah berarti sing sedekah makanan kuwi yo anggere wong niki nglakoni ilmune, sing sedekah makanan yo oleh bagian. Dadi asline yo padha wae jane bener. Cuma nggih napa nggih mata ratene niku dawa nek makanan. Lah nek tanah kan terus ketok melok-melok. Tanah dibangunne masjid, dibangunne lembaga pendidikan, selama tanah niku digawe ibadah, selama tanah niku digawe nglakoni hal-hal yang positif, berarti sing wakaf niku oleh ganjaran. Dan makanya ini diarani api-api ibadah. Itu sing nomor loro sedekotun tajri yang berlugu ajruha. Sing nomor tiga wa ilmun yuntafa'u bihi min ba'dihi. Ilmu manfaat sakwise wektu iku sing. Ilmu manfaat iku nggih ilmu napa mawon to Bapak Ibu nggih. Boten kok ilmu sing hubungane karo agama tok, ilmu napa mawon. Mas yo to ilmu kedokteran ana masalah. Nggih, lho niku nek dirunut yo wajar terima. Nggih, misale ana wong wonten lara kok digawa nanggone dokter. Dokter akhire nanggani. Akhire waras. Wonten baru waras wong wis rada ibadah. Wong wis rada ngaji. Wong wis rada nglakoni hal-hal sing positif. Lah ngoten niku biyen sing ngekei obat, sing nyuntik, sing obati ya oleh bagian. Artinya dirunut itu ya mau doa. Cuma kira doa-doa teman-teman. Jadi kadus dokter banyak nonton itu gede gajarannya. Tukang listrik barang kita ingin. Ya ini gajarannya sebenak-benak no listrik. Nah terus peteng juret. Akhirnya orangnya kegiatan apa-apa. Mencintai peteng jundet justru yang ngeten-ngeten ini malah ganjaran yang gede ini orang-orang yang ketok mahir dibalik layar malah bisa ikhlas menang yang ketok ngeten ini mau gaya kok nyekel mie dan kaya api-api ada padahal kayaknya tukang listrik ya dobel menang kayaknya tukang listrik ya orang bisa apa-apa. Jadi makanya ilmu niku ilmu manfaat niku ilmu napa mawon. Mboten mboten kok sing nggih ilmu sing hubungane karo agama tok. Ilmu kedokteran nulung wong nggih sing ape babaran dokter spesialis kandungan ngoten niku. Akhire ditulung lahir bayine selamat ibuke selamat lan nyelametno nyawa. Apa gak gede kan jalannya? Dan itu jenisnya ya ilmu manfaat. Jadi ilmu manfaat itu cakupannya ngomong wadah. Ada ya orang itu sih dur-dur bareng ya bawa tempatnya cici-cici.
cilik-cilik. Nggih, kula sering matur, muruhi arek cilik-cilik, bapak kabar, bapak kasrodi, mentak kama, tak kasrodi, babi mati. Eh, masih yang muruhi babi mati. Nah, tapi kan suwe-suwe kok iso maca bismillah, iso maca fatihah. Lah dasare iso maca bismillah, kok iso maca babi mati. Jadi nek arek niku akhire wis maca bismillah, maca fatihah, gedene maca Quran. Oh, biyen sing tau ngurungi babi mati. Ku ya oleh ganjaran terus. Masih yang pun sedo ya sing oleh kiriman. Ganjaran lan iki jenenge tinggalan sing paling apik ngoten. Masih yo tok ninggali babi mati. Jadi ilmu manfaat niku ora kok kudu sing dhuwur-dhuwur sing penit-penit niku mboten. Nggih, masih yo cilik-cilik ngoten. Tapi nek napa jenenge niku ternyata membawa manfaat nggih niku sing bakale dadi tinggalan paling apik kanggone menungsa. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Khairu ma u'tiya al-insanu khuluqun hasan. Khairu ma u'tiya utamiluwe api-api perkara u'tiya kan diparingi sapa al-insanu menungso khuluqun iku akhlak hasanun kang bagus. Wa syarru ma kawiyalah perkara mutiakan diparingi kalbu su'in mutiakan diparingi sapa menungso kalbu su'in iku ati kang ngono kalbu su'in ati kang ngono fi suratin ing dalem rupa hasanatin kang bagus rawahu sama bin Syarif. Dawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, api-apike perkara sing diparingna manungsa niku akhlak sing apik khuluqun hasanah. Jadi niki memang sing paling apik niku khuluqun hasanah, akhlak sing apik, perilaku sing apik. Pauwi tero kaya apa Bapak Ibu nek akhlake mboten apik ya percuma. Malah sak niki nek perkara pinter mboten gampang sak niki. Nggih lare-lare sak niki pauwi ter pinter Bapak Ibu. Iki jenengan takoki napa mawon lho iso jawab. Lah soal e anggere karep ketik nggih Mbak Gedul mboten metu jawabane. Pauwi ter pinter. Makane mboten cukup pinter. Pinter tapi yang bener dan bener ini maksudnya akhlaknya sing apik. Ngoten. Pinter tapi nek akhlake elek tetep bener. Oh malah bahaya. Niki justru bahaya gede, mending-mending bodho. Padha-padha bahaya ngoten. Bahayane wong bodho karo bahayane wong pinter sing mboten bener. Niku lebih berbahaya wong pinter sing mboten bener. Lah wong bodho iku umpama nyolong mboten sing dicolong paling-paling ge sandal. Tapi nek wong pinter mboten sandal Bapak Ibu. Sing dicolong niku malah pabrike sandal tambah nemet to niku. Wong bodho paling sandal Bapak. Lah nuju sing ngentekno duwite negara, ngentekno duwite rakyat. Niku ora wong bodho-bodho, ya wong pinter-pinter. Pinter sing niki. Sing ora bener. Ora bener itu berarti akhlake ora ora bener, malah bahaya. Sing ngentekno kayu butak ngoten-ngoten niku mboten murah lho butak. Mboten, ya wong pinter-pinter. Makanya Nabi diambak itu diutus itu liutam lima maka rimal akhlak. Diutus itu gawe nyempurna no akhlak. Mergo akhlak
laki-laki kaum jahiliyah pada saat itu niku masya Allah berjajarakan karuan. Gitu. Di antara kebejatane wong jahiliyah niku bapak ibu. Niku nek kapan duwe anak wedok dipateni, duwe anak wedok dipateni, duwe anak wedok dipateni. Dadi duwe anak wedok niku isi gengsi duwe anak wedok. Gitu. Ya padahal lanang wedok menungso yo ora iso nentok apa kabeh sing maringi Gusti. Gusti ya Allah pengen lanang maringi wedok, pengen wedok maringi lanang. Wonten pengen siji dibagi loro, pengen loro dibagi telu. Kadang nek kabeh paringi bola-bali. Akeh akeh kadung diparingi. Menek gak diparingi ya sopi wonten gak metu-metu. Ajane sing maringi Gusti ya Allah. Lah kok malah dipateni. Makane tradisi prilakune wong jahiliyah ngoten niku dikikis habis oleh Rasulullah. Ya wonten. Dadi wong wedok-wedok sing biyen niku ora enek ajine, ora enek nilaine, akhire diangkat diajari kare kanjeng-kanjeng. Jadi memang sasaran ini itu menyempurnakan akhlak, perilaku. Ambil. Pemuinter kok ya apa nek lakune ora apik ya percuma. Ambil. Dan syukur-syukur ya pemuinter ya akhlake api. Ambil. Iku malah hebat. Lah elek-eleke perkara wa syarru ma utiya qalbun su'in fi suratin hasanah. Elek-eleke perkara niku ati sing elek nanggone rupa sing apik. Maksudnya nopo? Tampilan fisike apik. Penampilan lahirane apik, tapi nek atine bosok. Ibaratnya wonge aku menik-menik. Tapi nek atine elek. Wah, nek satune elek wis macam-macam dadine. Wangire yo nyelawuhan barat. Heeh, nek ayune aku gak mau tapi nyelawuhan barat. Mbah elek. Elek-elek perkara itu niku. Bentuke apik tapi atine elek. Gitu. Ya cek mending-mending bentuknya ora pake api tapi hatinya api tapi nek iso aja tapi bentuk ku apa ide ora iso pilih ya Bapak Ibu nggih surah iki lho bentuk iki ora iso pilih awake dhewe apa tidak dhuwur apa pendek apa mancung apa pesek pun kabeh sing ngetokno nggih Gusti Allah Bapak iso pilih wonten penak milih sing dhuwur sing pauti sing mau mancun ngoten nek oleh milih mbok sudah dene kaya ngene ngene iki sudah dendek-dendek dadi pesek-pesek sing milih to Gusti Gusti Allah. Makanya Allah piyambak itu tidak menilai seseorang dari bentuk fisiknya. Aduh. Makanya bentuk fisiknya gak jadi pertimbangan. Sing penting ini atine. Jadi aslinya tekanan ini tekanan ini berarti kalbu su'in ati sing elek. Gak bentuk piye nek atine elek. Nggih. Niku mangke sak pojok awak dibagi elek. Nggih, nang lesan dibagi elek. Oten. Tiyang niku lek atine elek. Roh togone iso tuku mobil kira-kira muni alhamdulillah apa halah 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 paling-paling ya kredit jadi muni alhamdulillah iso abot niku mergo berangkatnya dari hati boleh hatinya ape togone tuku mobil alhamdulillah togone iso tuku mobil kapan-kapan yang awalnya dihutuh bisa memilih oh ini waktunya apa ya ini hatinya elek, kurang alhamdulillah gadah paling-paling ya dari kredit lalu kredit-kredit dewi dibayar-bayar di dewi ya orang jatuh, oh kok sekiannya tambah
dolan-dalan. Lah niku berarti artine elek-elek elek-elek perkara niku. Nanggone menungso nek kapan artine elek apa meneh nanggone bentuk sing apik. Bentuke apik, tampilan fisike apik, lagune apik, tapi nek artine bosok. Oh banyak itu. Nek delok penampilane koyo solid solid iki. Koyo api api dhewe. Tapi tibae artine iki bosok. Kuwi iki bahaya. Nggih. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khairun nisa'ikum al-afifah. Khairun nisa'ikum utawi luwih apik-apike pira-pira wong wedok ira kabeh. Al-afifatu ingu wong wedok kang iso ngerso perkara kang haram. Al-ghulamatu kan nyenengake. Afifatun kang ngerso bifarjiha ing dalem farjine nisa. Ghulamatun nyenengake ala zaujiha ing atase bojone nisa. Rawahu Ad-Dailami An-Anas. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu nisaikum apik-apike wong wedok, wedok ira kabeh. Maksudnya wong wedok ini berarti istri. Jadi sebaik-baik istri kalian semua. Dan niku istri sing afifah al-ghulamah. Afifah itu maksudnya bisa menjaga diri, terutama kalau ditinggal pergi oleh suami. Ini jadinya afifah. Jogo awake. Oh, orang kok awake duler rono rene kan iki bahaya. Ini malah kadang gelek duler kalah ngindut. Lah niki repot iki jenenge gak afifah. Afifah itu menjaga diri. Allah menjaga diri orang kok malah diduduh-duduh no. Apalagi ketika ditinggal pergi oleh semua. Siti Fatimah niku nanti tangkep tengene Kanjeng Nabi. Abah tiyang estri sing benjing pertama kali mlebet swarga niku sinten? Jawabane Kanjeng Nabi, wong wedok sing pertama kali mlebu swarga iku wong wedok sing jenenge Mutiah. Siti Fatimah iki penasaran kok. Apa sih jenenge amalane Mutiah? Kok sampai Kanjeng Nabi menyatakan inilah wanita pertama yang masuk surga. Digolek. Bareng digolek niku ketemu omahe jek tutupan, dijodok teko jowo kalih muluk salam. Assalamualaikum. Dijawab nggih, waalaikumsalam. Sinten nggih? Kula Fatimah. Lho, Fatimah sinten? Putrine Kanjeng Nabi. Niku lawang derek dibuka. Ditangleti. Jenengan lawang mriki kalih sinten ning? Hari ini kalih anak kula Hasan. Ngoten niku dijawab ing jero nyuwun ngapunten kang kathah dene ngapunten kang kathah. Kula wau peseni bojo kula boten pareng mlebetaken tamu jaler. Sampai semoten. Lek jaga lek amifah niku kados ngoten. Dipeseni ora oleh ngobokno tamu lanang. Iki ora mati mantep. Padahal jenenge ngasah ujek cilik. Iki wong ujek cilik, lah sing arep pesene mau lanang ngoten to. Mbak cilik, mbak gedhe, mbak enom, mbak tuwek, pokoke lanang ora oleh mlebu. Yo ora mati mati tenan. Oh niku lek ngrekso niku kados ngoten iki. Niku jenenge afifah. Wakire Fatimah diwarso. Wangsul itu dimulik no kasang itu
Walik maneh ning daleme gumutina. Totok maneh daleme. Ulun salam, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten nggih? Kula Fatimah. Lho, lha kok tindak iki malih ne? Kali sinten? Piyambakan. Bareng rumu piyambakku lawan nggih dibuka Fatimah dipinarakno. Monggo ning monggo pinarak, monggo pinarak. Luar biasa. Gini ini sih disebutkan jenabi Khairunisa itu sebaik-baik istri kalian dia seperti itu. Leng rakso, gitu. Awal itu kagus banget itu dipeseni bujurni orang oleh lebono tanah lanang yuk kawan wanita. Sak ini tuh kadang-kadang kita mungkin kadang-kadang di orang kabin, ono ditinggal lungoi malah kadang kesempatan. Malah kadang WA iso beredar kemana-mana Tanjung Perak Mas Kapale Kobong Monggo Pinarak Mas Kamare Kosong malah banyak. Tadi kejadiannya orang Afifah jadi akhirnya di Pinarak wajahnya pesennya kalau yang ngebutnya tanpa tapi yang ramani-mani teman-teman khusus ini dilembutnya tamu yang beda beda ini jadinya api mampu terus gulamah itu menarik nyeneno ala zaujina ingatasi bujuni jadi api-api wong wedo api-api istri ini istri yang bisa menyenangkan suami. Ya caranya nyeneng no yang nopo di macam-macam bisa jadi dari cara bicaranya. Oke, apa meneh ada ngomong ini tuh leboso, temenan. Oke, kaum istri ini tuh lagi matur kok boso, wes lah jamin gak bakal nyelakuan. Upo menyelaku yang ngelakunya karo boso, nyelaku karo boso, boso umat. Lainnya gak boso lah penak dalam waktu ngelaku. Pemanah, pembayaran, zebra, ongkang-ongkang, mobil redan. Enak ngelaku. Lainnya boso kan. Jadi harus akhirnya yang tergantung, ditentu-tentu, namun pinaraan. Ya rasanya bergegera kan. Ini ngelaku gak boso. Ini jenisnya nyenek no, gulamah li zauji nyenek no lah gulamah buju udah itu cocok kali kabis lindu ini ibra nabdorta sarrotka ini kapan bisa pang ini nyenek no jadi nyenek no ini nyenek no buju ini orang kan nyenek no wong liyo makanya itu pinter maca maca li zauji untuk suaminya lah kadang orang malah macaknya kagum wong liya wah gak ada ono arisan PKK ngoten mau maca abune wangi mari ngono terus numpak becak sing bejo itu kan becak abune wangi bareng nang omah ngarepe bojone dhewe wis abu abu terasi, abu minyak, abu gerabar tadi kejadiannya orang cocok nih jadi golamah itu golamah untuk ala zaujinya menarik bagi suaminya bukan bagi orang orang lain ini api-api istri itu sing menarik kanggo suaminya lalu kanggo wong liya lah nyeneng no wong liya dan ini nikmat makanya sampai dingin nyemir rambut itu lebih nyemir rambut ini pula jadi karok ini, kapan nyemirnya ini ireng karok tapi bagi istri, sing rambutnya putih nyemir rambut ireng ini oleh tapi ini tujuannya nyeneng no buju ini ya. Jadi nyemir rambut ireng ini jadi karok tapi ini tujuannya nyeneng no buju ini jadi oleh ngoten enggak soalnya ini gak bisa mirip terus ketok muamlu putih ngoten wah rasa-rasa mati lah ini boleh disemir aslinya karo ini bisa jadi oleh goro-goro nyeneng
Wis pokoke nek kandhane teno bojone sing karo-karo iso dadi oleh. Makane aja teno wong liya. Teno niku nggih. Pun niki mawon ingkang saged kula aturaken mugi-mugi dados keterangan ingkang manfaat kanggen kita. Wonten kirang pun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.